Baik, kami ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng kepanggihan malih sesarengan keluarga besar Senirak Setia Kawan saking Dusun Pali BP kang dipun pandegani dening Bapak Jai Oye. Telu menika pagelaran Senirak Setia Kawan dipun undang Bapak Angga Putra, Ibu Angga Putra sekeluarga saking Dusun Kali Semut Kerajaan. Lan ugi nyambut gawe bebarengan Rahayu Audio Sound System saking Jakarta Tempeh kagunganipun Mas Afid. Kolaborasi bersama artis production video syuting Mas Eko Uki, Dawan Lor Sukodono, dan promotor ada Mas Arsa Si Kembar dan juga Mas Ardi. Saderengipun panjenengan wirsani Gebyari Rek Setia Kawan. Kula ngaturaken setunggal tembang spesial kangge keluarga besar kang sing duwe gawe nggih menika Bapak Angga Putra sekeluarga. Nggih coba dikei bingung Mas. Masih bersama Setia Kawan original. Layangan hang pedhot bolai bingung ngelingsung katon angine ono ngendi sangka bingunge pikiran son iki mergo riko sing ana teko donge riko wis teko malah gowo wong lanang liya. Layangan ang pedhot bolai bingung ngelingsung katon angine embo
nyonggo ati hang loro sing doyan nyonggo ati hang loro iya ya nggih matur thank you satu tembang spesial kangge Bapak tuan rumah dan untuk lagu yang kedua di sini masih